Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sedaya ingkang kawula hormati, terkhusus untuk Ibu Estiyarti Nur Supriyatmoko sak keluarga sedaya kemawon rahimakumullah, ingkang mugi-mugi kita sedaya menika tansah dipun mulyakaken, dipun rahmati lan dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Atas pundi kabaripun ibu-ibu sedaya? Alhamdulillah sehat. Bayam seikat dimasak sayur. Pantun nggih, Bu nggih. Kalau ibu-ibu sehat ya syukur. Masak sayurnya banyakin kuah. Mari kita bersyukur dengan mengucap alhamdulillah. Cakep. Alhamdulillah. Kita muji syukur wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing wekdal dalu menika kita pinaringan nikmat umur, nikmat sehat, lan nikmat-nikmat sanesipun. Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Jikalau kalian berkeinginan hendak menghitung nikmat-nikmat Allah, pastilah kalian tidak akan mampu menghitungnya. Saking katae nikmati Gusti Allah ingkang kita tampi. Pramila kanthi nikmat kala wau kita bersyukur kanthi ngucap hamdalah kala wau ingkang kanthi nikmat menika wonten ing wekdal menika kita saged lenggah makempal. Ngestokaken menapa ingkang dados panyuwunipun Ibu Estiyarti. Nek teng kampung nek sami ngaturi Bu Isti. Bu Isti. Niki nama panjangnya Estiyarti. Namanya yang lebih panjang lagi Estiyarti. Kita sakit lenggah makempal wonten ing dalemipun Ibu Isti menika. Kanthi sehat wal afiat. Sedaya menika saking rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Shalawat lan salam mugi tansah katetepno dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dados panutan lan teladan kita, uswah hasanah, teladan-teladan agung dan mulia yang apabila kita mengikuti dan melaksanakannya kita pasti akan mendapatkan keselamatan dan kebahagiaan hidup di dunia ini sampai di akhirat nanti. Allahumma amin. Para ibu ingkang kawula hormati, acara wonten ing dalu menika ajeng singkat napa dangu? Wis tak bedhek. Nggih. Sing apik
sedengan nggih. Yeah. Sedengan. Menek manut kula iso tekan jam 10 tenan lho. Ah mula kula tari. Niki kersanipun para ibu, intine ora suwe banget ngoten nggih. Ora suwe banget, ora sedilit banget. Sedilit banget niku bar niki ditutup wassalamualaikum. Cekapan ngoten nggih Bu nggih. Anggen kita kempal wonten ing dalemipun Ibu Istiarti menika noninje keranten panjenengan sedaya pun suwuni panjurung pandonga pangestu awit panjenenganipun nggadahi hajat pun ngertos dereng pun inje menika badhe nikahaken ingkang putra Mbak Maya Kusuma Putri. Dalu menika babar pindah Ibu Isti mujudaken tasyakuran kanthi nderek tuntunanipun Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Injih menika ngaki koi ingkang putra Maya Kusuma Putri menika. Leres ngaten ya Bu nggih. Mugi-mugi dados amal ibadah, amal soleh ingkang dados wasilah tumurunipun barokahipun Allah kagem Ibu Istiarti sak putra sak keluarga lumeberipun para ibu para rawuh sedaya menika. Pramila monggo kita niati kanthi ikhlas ingkang saestu. Insyaallah ingkang sami rawuh menika sami ikhlas manahipun. Ingkang keikhlasan kala wau anjalari donga ingkang kita suwunaken dhateng Allah Subhanahu wa taala kagem hajatipun Ibu Istiarti dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Para ibu lan para hadirin sedaya rahimakumullah. Dalu menika Ibu Istiarti ngaturi panjenengan sedaya sak perlu pun suwuni panjurung pandonga supados hajatipun ngelampai darmaning ngasepuh melaksanakan kewajiban selaku orang tua ngestoaken dawuhipun Allah landerek tuntunanipun Nabi Agung Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Injih menika nikahaken keng putra saged kaleksanan kanthi lancar. Boten wonten alangan setunggal menopo awit saking donga panjenengan sedaya. Insyaallah wonten ing dinten Sabtu tanggal selangkung Juni tahun 2022 wanci pukul sedoso wonten ing gedung Sido Mukti panjenenganipun Ibu Istiarti badhe nikahaken keng putra ingkang asesile Maya Kusuma Putri putra mbajeng saking Ibu Istiarti lan Bapak Nur Supriyatmoko almarhum badhe kaijab kobulaken dumateng calon suami pilihanipun kiyambak milih dhewe to iki Mbak Maya.
ingkang naminipun Iqbal Al-Qayyum Syah, putranipun Bapak Haji Nur Amin Sukarta almarhum lan Ibu Hajah Yeti Zahra, ingkang dados wali nikah gandeng Keng Rama sampun sedo, wali nikahipun sederek kandung tunggal Bapa Biyung ingkang rayi inggih menika Mas Bagas Januar Rahman. Kok Pak Lukman apal banget lah penghulune kula. Menika hajatipun Ibu Istiarti di dalam rangka netepi darmane ngasepuh, melaksanakan kewajiban selaku orang tua. Orang tua menika nggadahi kewajiban miturut pangendikanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakul waladi ala walidihi, ngendikanipun Kanjeng Nabi, hak anak kepada orang tua. Nek diwalik, kewajiban orang tua terhadap anak. Nopo kewajibane tiang sepuh dateng anak menika? Ngendikanipun Kanjeng Nabi setunggal, ayuh sina ismahu idza wulida, hendaknya anak itu diberi nama yang baik ketika dia sudah dilahirkan. Niki kewajibanipun tiang sepuh memberi nama yang baik. Kewajiban ini sudah dilaksanakan oleh Bu Istiarti dan Pak Nur Supriyat Moko. Anak pertama diberi nama Maya Kusuma Putri. Tentu ini mengandung harapan, mengandung doa. Nama ini adalah nama yang baik. Tengahe nganggo kusuma. Kusuma niku rak kembang ya. Kembang atau bunga itu adalah sesuatu yang baik, yang indah to nggih ibu-ibu. Nggih jenengan nggih seneng kembang. Suka bunga-bungaan. Karena keindahannya yang warna-warni, yang mempesona. Tempat kalau diberi bunga-bungaan terlihat indah. Tempat wisata kok kebak kembang niku indahnya luar biasa. Terus do tinggu foto, do tinggu selfie. Karena keindahannya. Pak Lukman nate teng Turki pas bunga tulip bermekaran di hampir di setiap sudut kota menika bunga-bunga tulip bermekaran, indah sekali. Diharapkan Maya Kusuma Putri nanti akan memberikan keindahan di dalam kehidupannya, memberikan manfaat di dalam kehidupannya, menciptakan kegembiraan dan kebahagiaan bagi diri dan orang lain, kepada suami, kepada anak, kepada keluarga, kepada orang tua, menjadi keindahan
bagi orang tua. Menika kewajiban orang tua terhadap anak yang nomor satu adalah memberi nama yang baik. Sok Mbak Maya yo ngono, nek duwe anak sudah pasti diberi nama yang baik. Nek bab jeneng sakniki pun do apik-apik le do jenengke. Sok malah kapien. Sok kedawan. Aja mung sak huruf. Napa ana sing jenenge mung sak huruf? Wong nate ngertos napa dereng? Jeneng wong iki mung sak huruf niku, nggih. Padane A utawa B utawa C ngoten niku. Jan mung sak huruf tenan. Malah ana meneh niku jeneng iki mung titik ngono to. Ora kok TITIK ning jan mung nil. Titik ngoten niku. Nggih. Coba jenengan goleki nggih. Ning gone Mbah Google engko ora ketemu nggih. Ana wong kok jenenge mung titik ngoten niku ora ya aneh-aneh to niku. Berikan nama yang baik kepada anak. Lek golek jeneng sakniki idene bermacam-macam. Saka TV ya, jeneng-jeneng sing muncul ning TV. Saka sinetron gitu. Jadi kewajiban orang tua terhadap anak yang pertama adalah memberi nama yang baik. Kemudian yang kedua apa ibu-ibu? Wa 'allamahu al-kitaba idza aqala. Orang tua itu berkewajiban memberikan pelajaran Al-Qur'an kepada anaknya ketika sudah berakal. Berakal itu nggih nek wis iso diajari. Kapan niku? Lah sakniki ra usia PAUD niku wis iso diajari to nggih. Iso diajari doa-doa. Niku cah PAUD niku wis iso diajari doa-doa. Wis apal doa napa-napa. Ya malah wong tuane kalah hafalane karo anake. Betul jare nggih. Anake wis apal donga pirang-pirang, wong tuane malah ora apal. Menika memberikan pelajaran Al-Qur'an. Menika kewajiban orang tua. Lah kula men mboten saged maca Qur'an niku, Pak. Ana apa ora wong tuwa sing ra iso maca Qur'an? Wonten. Lah kula men mboten saged maca Qur'an kok kene ngajari? Ya dititipke karo sing iso ngajari. Sebab menika kewajibanipun tiyang sepuh. Nek ra iso ngajari titipke. Nek ra iso tenan ngajari ya malah kleru to nggih. Menika tiyang sepuh mempunyai kewajiban mengajarkan Al-Qur'an. Anak kita harus kenal dengan kitabnya. Sebab Al-Qur'an menika sumber akhlak, sumber budi pekerti, sumber ilmu pengetahuan. Kana khuluquhul Qur'an. Akhlaknya Kanjeng Nabi menika Al-Qur'an. Anak kita kalau bisa dan harus kita usahakan akhlaknya juga akhlak Al-Qur'an. Kalih kewajibanipun tiyang sepuh ngajari Qur'an kepada anaknya. Ingkang nomor tiga adalah wa yuzawwijahu idza adraka. Kewajiban orang tua itu adalah menikahkan anaknya ketika sudah usia dewasa. Usia dewasa niku pinten Pak Lukman?
Kalau menurut undang-undang yang diperbolehkan menikah niku umur 19 tahun. Baik laki-laki maupun perempuan, usia minimal boleh menikah itu 19 tahun. Lah pun kadung niku, Pak. Kadung nopo? Kadung tresno, kadung nyelengi. Nah. Kadung tabrakan niku. Ning tabrakane dekoke ora mlebu ning metu. Ya niku. Ya wis nek ngono, nek kudu nikah tenan ya kudu izin pengadilan. Menika kewajibanipun tiyang sepuh. Kalau anak sudah usia menikah, segera dinikahkan. Tur tiyang sepuh nggih ngarahke supaya mendapatkan jodoh yang baik. Carane pripun Pak Lukman? Gampil, ditonton ngibadahi. Menawi ngibadahi pun sae, insya Allah menika sampun merupakan modal dasar. Wis pokoknya anggere ora gelem ninggal sholat ngoten niku, insya Allah sampun menika modal ingkang sae. Nek nganti gelem ninggal sholat, nah harus pikir-pikir. Nah Allah saja ditinggalin, apalagi kamu. Nah itu, kalau orang itu sudah bertanggung jawab terhadap sholatnya, ya insya Allah menikah menjadi modal yang baik, yang menunjukkan dia akan bertanggung jawab terhadap apa yang menjadi tanggungan dan kewajiban di dalam hidupnya. Menikah, Bu Isti badhe ngestokaken dawuh Kanjeng Nabi. Terus disempurnake. Gandeng kita mbiyen durung sempat ngaki koi. Saiki si Maya tak kekane. Nah, kinten-kinten ngaten. Ya, terus Bu Esti nyampurnakaken anggenipun bertanggung jawab terhadap anak itu sekaligus melaksanakan akikohnya. Menika nggih nderek tuntunanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullu ghulamin rahinatun bi aqiqatihi. Setiap anak itu tergadai dengan aqiqahnya. Tergadai, ngertos nggih Bu nggih? Gadek ki ngerti to nggih? Pun tau gadek iki jenengan. Umpama wis ya ra ngaku ra apa-apa. Kula biasa, Pak, mengatasi masalah tanpa masalah. Napa niku gadekke? Awake dhewe nek gadekke nggih, gadekke barang. Barang niku ra nggone awake dhewe to nggih. Punya kita. Padane gadekke motor. Niku ra nggone dhewe. Ning kaya dudu gone dhewe. Sebab kita masih punya kewajiban terhadap yang kita miliki itu. Ngoten. Menika ingkang dados dasar para ulama mengatakan akikah itu hukumnya sunnah. Sunnah hukumnya. Ora ana sing ngandake wajib, sunnah. Tetapi sunnah muakkadah. Sunnah yang sangat ditekankan untuk dilaksanakan apabila berkecukupan rezeki. Terus begitu anake lahir nek duwe rezeki nggih terus sunahe diakikoi. Gadene ditebus ngaten nggih paribasane. Lah nek durung sempat mengakikoi ketika lahir. Nah, menurut para ulama juga diperbolehkan akikoh itu dilaksanakan
ketika sudah dewasa. Oleh siapa? Oleh orang tuanya atau oleh dirinya sendiri. Padahal ini kula kok mbiyen durung dikekai kali wong tua kula. Nggih. Aku mbiyen durung sempat ngekai kowe ile, umpamane ngoten niku. Nah, terus gandeng kula duwe rezeki, terus kula ngekai awak kula dhewe, angsal ngoten menika. Atau orang tua ketika anaknya sudah dewasa, saiki wis longgar rezekine, tak kekane. Ngaten menika angsal wonten tuntunanipun. Nah, pramila wekdal menika Bu Isti nyampurnakaken anggenipun melaksanakan amanah selaku orang tua benjang badhe pun nikahaken lajeng ugi babar pindah pun akikoi. Mugi-mugi dados amal ibadahipun Ibu Isti Harti ingkang jalari, kang putra dados putra ingkang solih, ingkang soliha, pinaringan gesang ingkang sae, pinaringan rezeki ingkang sae, pinaringan umur lan kesehatan ingkang sae, ingkang manfaat, ingkang barokah sedayanipun sae. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun. Cekap semanten alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.